Buat dulur-dulur ngandru, tulung aku. Juga tidak lupa Badul lainnya, konco-konco santri, ulama umarok simbol kepala kerabu. Terima kasih Pak Lurah Soryani. Oh, Mas Mario. Lo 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 lo. Apa wis sak mestine aku kudu kaya ngene bebarengan karo kowe urip saben dinane saben ketemu kowe kandha yen kowe tresno aku percaya rano Indonesia ada Pak Asoy dan Pak Bruno. Aku neng kene kowe sing nyoto ning kono aku tak kandha muga bisa bertakwa saben nabari kowe mesti ati aku ra ngerti mergo sapa sing jalani spesial tukang batu alaina abang Gus Audin dan juga Pacar
Panjen yo karismatik iki nembang-nembange kaya klithiki karismane gedhe.